Lair lan gugure Adipati Karna. Nalika isih nom, Dewi Kunti diwenehi mantra marang Resi Druwasa, yaiku Aji Adityar Herdaya. Mantra iki sekti mandraguna lan bisa ngundang dewa kang dikarepake, ananging ora kena dirapal sembarangan. Dewi Kunti nyoba-nyoba migunakake Aji Adityar Herdaya lan kasil ngundang Bathara Surya panguwasa srengenge. Awit tekane dewa kang gagah iku ndadekake Kunti mbobot, kamangka Kunti durung bojo. Dewi Kunti banjur ngandung putra tanpa bapak. Lan jabang bayi kasebut ora lair lewat guwa Garba, ananging lewat kuping utawa Karna. Mula banjur bayi iku dijenengi Karna. Bayi Karna lair nganggo pusaka sing nglindhungi awake, yaiku anting mustika lan kotang kerei kaswangan. Sawise lair, Prabu Basukunti merintahake Dewi Kunti supaya mbuang bayi Karna ing Kali Gangga. Bayi iku didelehna peti lan dikelekna. Bayi Karna banjur ditemokna marang Kusir Adhirata. Bayi Karna diakoni dadi anak lan diemong uga dieman kanthi welas asih marang Adhirata lan bojone, yaiku Radha. Karna tumbuh dadi bocah kang gagah prakosa. Karna nduweni keahlian manah kang bisa ngimbangi Arjuna. Sawijining dina ana pertempuran kanggo nemtokno prajurit kang paling kuat. Karna melu ing pertempuran iku. Karna nantang Arjuna supaya tempur siji lawan siji. Ananging amarga Karna kastane luwih rendah, Drona ora menehi izin. Duryudana banjur menehi tahta kerajaan Awangga marang Karna, saéngga Karna oleh gelar Adipati. Amarga kedadean iku, Karna banjur melu dadi sekutune Kurawa lan bakal melu perang nglawan Arjuna. 3 dina sadurunge pecah perang Bharatayuda, Karna agi wae ngerti yen dheweke iku anak asline Dewi Kunti, ateges dheweke iku kakang pambarepe Pandhawa. Sing menehi ngerti Karna yaiku bapak kandunge dhewe, yaiku Bathara Surya. Ananging Karna tetep ora gelem mbela marang prajurit Pandhawa. Dheweke tetep mbela pasukan Kurawa jalaran dheweke kepingin bales budi marang Duryudana kang wis menehi dheweke tahta. Ngerteni yen Karna iku wong sekti, Bathara Indra khawatir yen Arjuna bakalan kalah. Mula Bathara Indra duwe siasat kanggo njukut klambi pusaka lan antinge Karna. Indra sing maune Brahmana banjur nyamar dadi resi lan nekani Karna. "Nuwun sewu Den, paringono kula sedekah." Karna banjur njawab, "Arep awujud apa sedekah kang kowe karepake?" "Awujud klambi perang lan anting-anting ingkang panjenengan agem kawit bayi, Den." Karna banjur nyopot klambi lan anting-antinge kang wis kaanggo awit lair, yaiku anting mustika lan kutang kerei kaswangan. "Panjenengan wong kang dermawan, iki senjata kang sekti mandraguna, panah pusaka Wijaya Capa. Ananging pusaka iki namung bisa digunakake sepisan." Awit ikhlase Karna, Bathara Indra maringi gaman awujud panah pusaka Wijaya Capa kanggo Karna. Ing perang Bharatayuda, nalika ngadepi Arjuna, Karna wis ora duwe gaman sekti meneh. Dheweke namung duweni Wijaya Capa saka Bathara Indra sing mung bisa digunakake sepisan. "Arjuna, kowe bakal mati ing tanganku." Karna ngeculake panah pusaka Wijaya Capa marang Arjuna, nanging bidikane meleset lan ora pas ngenangi Arjuna. "Aku sing bakal mateni kowe, Karna." Ora let suwe, Arjuna ngeculke anak panah Pasopati lan ngenangi Karna. Karna banjur gugur ing tangane Arjuna, sing sejatine adi kandunge dhewe.